Hanenggih mendita negari undita desa ingkang wonten wisma ingkang kaeka abdi dasa kula eka marang sawiji adil tembung linuwih dasa wilangan 10 purwa wus ngarani marang kawiwitan tinon saking Pandhawa tadi rampa pranyata menika satunggaling wisma ingkang mapan ing satunggaling desa kang mujudake pajraban ingkang panjang kunjung pasir wukir gemah ripah Loh Jinawi Karta Tata Turaharja nenggih desa Joharjo Kecamatan Gemuh Kabupaten Kendal Adining Tyas panjang dawa pocapanipun jung dhuwur kawibawane pasir paweden wukir gunung loh tegese subur kang sarwa tinandur. Oh, lha iki yo. Gemah lipah ateges buah kang sarwa tinungku. Yo Rejo Gemo Telaha, lor Telaha persis perapatan. Wus nyomangkono senadyan kathah titahing wong sabrata. Belum tahu wong Bathara kang kasonganing ngakoso sinangga ing pratiwi kinapit ing Samudra Laya. Prandene maksih kathah titah ingkang samya anggana raras awit upaya ing semu desa tan antuk sedasa satus datan waget jangkep ngaturnya ing kalih mila mangkono ing sedya astuti mestuti murih lestarining lampahing budaya jinantur ing tutur katelo-ketelo kathah kang maksih ingkang dinama-dama hanggung hanguri-uri lestarining budaya luhur pralambang kang matumpa-tumpa pindha wangwing pilapa mestuti sabda pangandika ujaring para kina ingkang sampun jinempana ing maruta cinandhi ing awiyat sarta hamulat edi endahing budaya luhur marsudi mardawaning budaya tulus mongko atekat warsita ginupita manggung panggenge panggunging wong sak orang tata kinarya bebukaning pranyandra nggih menika wisma mula kinarya bebukaning panyandra satunggaling wisma ingkang rinengga-rengga sagunging kaendahan rerupen ingkang manika-warni satemah adamel edi miwah asri ing Panggolo sedaya kala wau mratandhani bilih sakalangkung ageng raos bombong kabingahanipun ingkang paring pahargyan saking rombongan Senisma Barong putra manunggal budaya
mila mangkono menika luhur sucine sedya dadosaken adeging desa dados satunggaling papan panggenan ingkang saya panjang punjung dhuwur kawibawane saya adoh kucarane saya jero tacepe saya maleber jenenge ingkang celak samya mentiyung ingkang adoh samya manurung sanadyan to papan jembar dados katon rupak bebasan tupang cukir tepung kritis hanamung satunggaling kewala datan wonten warga menika desa ingkang alampah cecengilan menapa dene pemangsahan lan sesatron tansah guyub rukun datan wonten ingkang alangkung driki jail metakil menapa dene panas teh tinebih ing laku durjana lan dur angkara satunggal kewala datan wonten ingkang kari tansah samya sayen saeka praya hangagem budi utawa tumuju marang kautamen rep sidem prabawaning dalu tan ana sabawaning palang salisik banyak kang sawunggaling harta walika bebek mas dwi panggo kang sarwa kencana sinongsongan kertopika mubiaring akasa kinemulan naring badak kanan tanah pikiring tinon saking mandrawa panyayak Bathara Bayune Jawentah kahayap Torapsari sing dupa kang kumalem dening gantiasa ngapeke kawangku sagung jajahan nanging sanget hangiki pisan resikane putra kang handok saking wiyahati lah ing kono tau genya lampahing sang singa bareng wonten ing pelataran paribasan bumi horeg jagat geter saya mekar saya melar lampahing sang singa bareng yen cinandra kados mangampak-ampak candrane
paneluhan kan ono wandi miwah panggawe Allah Iki gon-gonane rampae koleri. Godhong. Agni atau makan terto malik ngarodo tan kono ngarah mrikandi kuno tutuk panseno Una tutuk Ayo kakang kucing setan perintahkan dulu panas mati. Yo kakang kucing koro potong. Keno mampah mari pasat kono ing sak tengahing kono. Alas ingkang angger kepati-pati. Sabto pati jalma moro bakal katekane ngampus. Ayo di genyong bupati wonten pundi papan pun pahat
Yo kairing ing Andarwo Sewu iket kamardikanipun sawetawis monggo kersane Ibu Kepala Desa paring atur pangandikan sawetawis monggo dhumateng Ibu Kepala Desa. Contoh Pranuti Ngeras Pangkes Pak Das Tunggong. Selamat malam semua yang hadir di acara pembukaan peresmian Barongan Putra Manunggal Budaya. Berikan tepuk tangan yang meriah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Kesempatan malam hari ini kita semua diberikan kesehatan, khususnya kepada segenap pemain-pemain budaya kita, barongan dari pemuda Desa Jorjo Putra Manunggal Budaya yang langsung dipimpin oleh bos kita, Mas Muslimin. Tepuk tangannya mana? Dan juga langsung diketuai oleh Mas Zainul Arif atau Mr. Didot. Sukses berjaya semoga, amin. Yang kami hormati Babin Kamtipmas selaku keamanan Desa Jorjo, Bapak Agus Sugiharto, dan juga kepada Babinsa Bapak TNI kita selaku keamanan Desa Jorjo, Bapak Fajar. Yang kita hormati pimpinan dari Putra Manunggal Budaya, Mas Muslimin beserta jajarannya. Tidak ketinggalan kepada Ketua Zainul Arif atau Mr. Didot bersama anggota Putra Manunggal Budaya, semua yang berbahagia. Kesempatan pada malam hari ini, saya selaku Kepala Desa Jorjo mengucapkan terima kasih dan antusias yang sebesar-besarnya kepada seluruh dari Putra Manunggal Budaya atas antusias panjenengan semuanya sebagai pemuda Desa Jorjo yang sudah berkreatif, yang sudah berinisiatif memajukan Desa Jorjo dengan budaya-budaya barongan ini. Terima kasih. Saya selaku dari pemerintah desa mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya. Saya sangat bangga dengan pemuda kita yang ada di Jorjo sudah mau mandiri dan berkreatif. Tepuk tangannya mana? Pada malam hari ini seluruh warga Desa Jorjo dan yang hadir di seluruh penjuru Nusantara, pada malam hari ini Rabu tanggal 31 Desember bertepatan dengan malam tahun baru 2026, saya resmikan dan saya buka bahwa Putra Manunggal Budaya adalah
semoga berjaya selalu dan sukses selalu. Ingat pemuda kita, jangan membuat onar. Oke, setuju? Jaga akhlak kita, monggo sama-sama menjaga biar kondusif keadaannya. Oke? Ini ada barongan 3 ya? 4, 5. Wah, tepuk tangan, ada barongan 5. Ini yang cantik-cantik ada berapa? 4, 2. Yang bapak 2. Tepuk tangannya mana? Sukses selalu ya Allah. Semoga pemuda kita semua diberi kesuksesan, kejayaan, amin. Semoga diberikan kesehatan, amin. Malam hari ini adalah malam perkenalan dari Putra Manunggal Budoyo. Resmi adalah milik dari pemuda desa Jorjo. Oke? Ada doanya apa lagi, Mas? Ada lah. Langsung saja Al-Fatihah mana ya? Baik, saya selaku pemerintah desa memberikan apresiasi yang sebesar-besarnya, mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas antusias yang sudah berkreatif dan berinisiatif. Pemuda desa Jorjo sudah menunjukkan kreativitasnya, sudah menunjukkan inisiatifnya, sehingga tidak lupa ucapan terima kasih kepada khususnya bos kita Mas Muslimin dan diketuai oleh Mr. Jidot. Semoga berjaya selalu. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terima kasih dari saya. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan akhir kalam. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukses selalu. Jaya selalu. Monggo saged pun pagas tumbungipun. Monggo Ibu Kepala Desa kersa magas tumpeng. Jam berapa?